Nggih, klater panjenengan Mas Igo. Nggih. Jembatan panjenengan Pak Ati. Pak Kasnawi. Kajen Giri Imbang Lamongan. Giri nggih kayeng Giri Imbang Lamongan. Mas Igo. Suwadi, Pak Suwadi. Pun iki. Mbak Yati kali Pak Sadi monggo. Ndi Mbak Yati? Mbak Yati Pak Sadi monggo. Ah, Mbak Yati, Pak Sadi, Mbak Yanti, Mbak Yanti, Pak Sadi, ayo. Selak kari mancing iki lho. Mancing waduh bangsa, monggo. Nanti Mbak Yanti. Cih, sebisa malih kangge Mas Dika. Ingkang wonten kayen Giri Imbang Lamongan Mas Dika. Monggo. Nggih Pak Ati. Pun boten enten nggih meja 6. Oke, terima kasih, monggo. Monggo Pak Sadi. Ah, rute mundur. Mancing pinggir kali kene kabanaran tidak tak ayu ngumpet tak inget tak jarak eman ora ono sing ngansati. Sapa kuwi Aku Dek. kok ingat-ingat Apa kita ngerti kok? Incang-incang patut iki ada kudu Pengen roh. konani kok celak-celok Ya. mesem-mesem sajake dan arep godhong Tak rewangi piye Mas ya tak tekoni nego apa apa sliramu wis ana sing duwe gorong Mas nanti Iya. tak rewangi ya tak omongi sejatine aku tresno slirane nek kene wae gak parah kudu saking tresnane yen nyoto tresno jaluk ngopong ayo ku paling tunggu mancing pinggir kali kene kaline budek Mas kabanaran tau balubal tidak tak ayu ngumpet tak inget tak jarake eman ora ono sing ngansani. sapa kuwi Aku Dek lah kok ingat-ingat ampun kabeh lunyu kabeh dalane. padha iki arep kudu ngenani kok celak-celok mesem-mesem patune iki arep godhong Tak rewangi piye ya Mas tak tekoni gek takon apa sliramu wis ana sing duwe kandhane durung tak rewangi saking iki sapa lha ya tak omongi sejatine aku
sutresno liarane wah iki mesti rezeki teko mak jedor mak jedor mak jedor dor dan becamane jek esuk rezekine lumpuk banyo tumpuk mergo ije esok kuwi ngono wawan bengkel waduk enteni jo esok tak gugah direjek ngantuk tak ijelah kok tumpuk tukang tambal ban tumpuk jebul wae